ketua muslimat, ketua fatayat, ketua ansor, banser, ibnu, IPPNU, sedaya kita hormati, kita muliakan jajaran panitia peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Grup apa Yung Hadroh, senangnya apa senangnya Al-Khidmah Al-Hidayah, grup Hadroh Al-Hidayah Al-Maruhi Al-Maruji apa teman Al-Hidayah agak baik, apa enak ingkang kita cintai, kita banggakan. Sumramba dumateng para rawuh ibu bapak muslimin muslimat rahimakumullah ingkang dados kersanipun jajaran panitia. Sone ya apik ya mas main tadi kepengen live nyolor ya live ini HP-nya malah ketinggalan nang mobil ya HP sing main kayak gue sing bening karena iPhone sih malah ketinggalan lah ya wis terus kalau live barang jalan di karo apa barang lagi ya lendiane ya ora botol aku aja yang main nang lendian kayak ya nih urung anak karena kasih blong ya Rapunten kula panci nembe koordinasi kali Mas Kiai Kabul kali kula kanca asline mriki angsal mrikari Kebumen Jati Jajar jere wingi sore mengenek karo bunyai karo putra-putrane kula wau koordinasi nyuwun kasih sebabnya mungkin sonten kula nggih wonten acara pengawasan nang aring kono aring Bruno apa nyora denger kala lah selawe menit saking mriki mangke njaluk OTW langsung Cimanggu Cilacap dadian lagi mandan larisan carane biasanya ya turu biasanya ulane ngapunten iki mandan lesek kurang turu kurang aso malah kopine ya ketinggalan nang kana barang kopi pahit malah ketinggalan yung ya mbok menawane sese kula ngejobi maning mengeneh iya kopi pahit man iya nggih wong sese ngomong bae tadi ngelak ya suwe-suwe ya ngelak karo men mandan kemebyar kaya niku men mandan melek nggih mugi-mugi kira-kira satu jam ke depan lah nih setengah setunggal pun sekapan sing penting masyarakat desa Kemranggen lumantar iku pratikele panitia enjang siang punika sareng-sareng ngleksanakaken pengetan wiyosan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi dasar nomor 1 niat izharul faroh lahiraken rasa seneng nomor loro wa ta'zimu qadrin nabi niat ngegungaken maring Kanjeng Nabi kanthi harapan moga-moga kula panjenengan pikantuk berkahipun muludan ongko kali pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi saya menika wonten ing alam dunya linangkung benjang fi yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Sebab muludan cara kitab I'anatut Thalibin juz loro halaman klalen kopinya rumah Malaysia itu katanya nyantel manis ya kan kalau kopinya itu kacau biasanya kitab I'anatut Thalibin ngendikaaken anna aslam maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara minal qur'ani wa riwayatul akhbaril waridah min mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma waqa'a minal ayati summa yumaddu lahum simatun yakuluna wa yatasarrafuna bi ghairi ziyadah fa huwa minal bid'il hasanah
Saya mandal panas ya man. Ya sumpah awal-awal ya panas ya sih ya. Ini tetap bertahan ya. Apa terus dijokna kursinya iki ya. Udurna ya. Niku kita kula aturaken orang merganyong pamer ora nggo bukti nek nyong golek ngomong orang ngarang. Ngapa-ngapa kok patrokan kan ya Yung. Umpama ana sing ora cocok wong anu pirang-pirang patrok kae bae kan kepenak rembugan karo udun man lah karo medang lu kurung alang ya lah yang begitu sementara disit sing jeneng mulut dan niku syaratnya papat nomor 1 ijtima'un nasi kumpule wong. Niki mun sami kempal kathah banget kowe ibu-ibu ya Yung. Wes semangat nang lapangan. Umpamanya mengel orang apa yang bali sih mesti sih. Apa-apa ora sih. Lha karo ngenteni kopi kowe sih dak tepat ya. Jas lagi main. Pak Guru ya, Pak Guru niki guru SMA Negeri 6 Purworejo nggih. Niki mawon man betul kula man. Betul niki mawon. Brukna karo bakine wis sak. Kan FYP kok. Ih, betul. Oke, betul. Nggih. Nah, kayak guys. Pun kayak niki mawon. Ya pun cekat nggih. Malam kena kok lendean gini ya. Iya kayak gitu. Soalnya main ya karena jos ya kan. Mau kepenak. Meragi sound system kan? Iya, soalnya main dari kepengen live nyong aja live kayak gue. Malah pengen wis ngomong asing badan kurang diklik malah ya orang jadi apa-apa. Ya, geser mengeneh. Iya. Oke, Cok live ya. Kini kita randiong yang ngomong apa mikir ya. Oh ya syaratnya mulut dan papat siji kumpul. Nomor loro maca Quran sampun apa dereng? Pun. Nomor 3 perjanjian pun. Bruno ya beres kemeranggen lah. Nomor 4 wayumatu lahum simatun yakuluna perbadogan. Nomor 4 permedangan man ya wis mulut dan umpama orang aja wis jadi jane tambah sempurna acara terakhir pengajian berarti nyong nomor 5 tambahan tambahan yang kayak jogletan ampun kata-kata tengah setengah mawon oh geng-geng ini kopi yang ada aja di mana jelas ya kalau hari apa ya dus ngeliat man katanya man alhamdulillah enak lu sunatan ping telur hari kepaya nutut ini kayak gini cangkem siji yang meremut lambi ya sabar sebentar lah ning wau saking dalam niate siji izharul faroh lahirakan seneng kali napa seneng kali mangsa kelahiran Kanjeng Nabi sebab dhewek boten menangi kelahiran Kanjeng Nabi. Nomor loro wa ta'zimu qadri Nabi niat saking dalem ngegungaken maring derajat pangkate Kanjeng Nabi. Lah nek wis mengkono-mengkono uli apa garep? Iku ya, Pak. Uli apa kira-kira larikane kayak gue? Uli apa? Mugi-mugi uli berkah mulut dan nomor loro pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi saya menika teng alam dunya linangkung benjang fi yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Amin. Lah kok ngarep-arep berkah mulut dan karo syafaat dasare apa? Kan kayak gue man ana dasare aja ora. Abu Lahab tahu krungu Abu Lahab? Abu Lahab wis sapa? Pamane Kanjeng Nabi. Ngasih mati ora iman karo Kanjeng Nabi mung nalika Kanjeng Nabi lahir Abu Lahab seneng idza kana hadza kafiron
ja'a dzambuhu bitabbat yadahu fil jahim mukhalladan ata annahu fi yaumil isnin daiman yukhaffafu anhu lisururi ahmada. Ayo yo Abu Lahab kowe kafir, matine kafir, ora iman, mukhalladan langgeng nang neraka jahim. Ata annahu fi yaumil isnin, pendak-pendak wengi Senin daiman khale selawase yukhaffafu anhu diringanaken saking Abu Lahab anu nang apa lisururi ahmada krana biyen Abu Lahab seneng nalika Kanjeng Nabi lair pendak wengi Senin siksane diringanaken padahal bae ora iman weman patokane wengi Selasa ta diantemi ngasih beda-beda wengi Selasa, wengi Rebo, wengi Kamis, wengi Jumat, wengi Setu, wengi Minggu khusus wengi Senin khusus umpama wengi Selasa beda ping 17 wengi Senin ping 3 kan lumayan kan rapatnya menceng cangkem dhewe bitinang malaikat sih esuk sore awan bengi esuk sore awan bengi mukhola dan langgeng nang neraka jahim sebab apa? Ora iman. Famadzanu bil abdi alladzina tula umrihi masrura bi ahmad wa mata muwahhidan. Oleh karena itu maka silahkan bayangkan, silahkan dipikir wong sing ora iman baik uli keringanan apa maning kanggone wong sing pada iman kados panjenengan esuk siki pada muludan rono jenengan bunga kira-kira uli apa esuk pikir dapat ayo bayang kepenak wis rampung ngopi iya ini cakam siji mau ngomong lambe pelayangan para bapak ibu kang kita hormati kita muliakan intine bulan jenengan muludan anu seneng kan nggih lah wong seneng cara mengungkapkan rasa senenge kowe warna-warna ana sing puasa dina Senin ngesuk kan Senin sampan puasa Kanjeng Nabi puasa ngar Senin sebab nang dina Senin Kanjeng Nabi niku dintene dilarakene ingsun Kanjeng Nabi lan jenengan kepengin kados Kanjeng Nabi ngesuk puasa Senin ning ketone ngaeng lho puasa Senin cara yakin bayangannya potongane ora lho ketone lho lah wong sing Ramadan be pada miring man Ramadan kayak wingi nang golku bengkel motor sedurunge puasa ki gawe konten kayak gitu segera motor-motor sebelum masuk bulan puasa pada servis kayak gue servis setange anu apa mbok menggok baik menggok mengdi mengwarung kayak gue iya man Ramadan be miring apa maning sing sunat ya sunat kan dilakoni ganjaran ditinggal ora siksa nek wajib dilakoni ganjaran ditinggal siksa jadi anak wajib anak sunat puasa Senin kowe ya sunat kejaba nek sampan nazar ayo lah nek Ramadan tuli wajib kadang awak siji yung kesel nyambet gawe perintah pirang-pirang awak ora nyait cara wong mlaku larekane lakoni wajib karo sunat disit dia disit nasing dia cocok sunat go tambahan man ning kadang-kadang ora kok kadang-kadang kayak nggonku ana lho mlaku serak-seragan bulan Ramadan melu traweh pun sebulan sahur melu sahur esuk-esuk segawadang ilang man ayo biunge kotak nang ndi mak segalawian sahur pangan endel sapa ngingu ora alasannya dari tanggane orang ngingu baduk dewek jebule nang kamar jere orang nawong weruh jere alasannya lalen karo pangeran ngutus malaikat rokib ngadit tukang catet sing ora tau salah ora tau ngantuk bukakane ngesuk wong kan suwe mati apa rika urip bae wong ana urip ana mati anano mana tua kali kapan matine orang nasi ngerti dan yang mati kali dibuka catatannya kayak gimana
badok kowe mani wis saduk nang malaikat wong tulung-tulung ngapunten kula nyuwun bali Rabbir ji'uni la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu Gusti kula njaluk bali mengdi kemranggen arep ngapa menawa kula badhe baleni sing biyen kula tinggal malaikat nyaduk maning biyen siki-siki tuh wong angel kowe ya remuk ya man aduh priwe gue aduh ya aduh kuliane wong mati nang kanare kubur ana siksa nang kana seneng ya jembar padang taman surga lah nang kana bonak rupak peteng ya kayak jurang raka panas jaluk bali mengkembangin ora bisa nang kana tulung-tulung sing bisa nulungi siapa jerek Palu sing bisa nulungi man sing bisa nulungi siapa kira-kira esiana harapannya siapa anak info pusat masalah ini ya kudu ngantil wong mulut dan info pusat saya Kanjeng Nabi maksudnya mal mayitu fi qabrihi illa kal gharib al mughawis yantadhiru da'watan min waladihi wa akhihi wa sadiqillah mal mayitu fi qabrihi illa kal gharib al mughawis yantadhiru da'watan talhaquhu min waladihi wa akhihi wa sadiqillah wong mati nang kuburan ngawe-awe kaya kerem nang segara kidul jaluk tulung sapa sing gawe siji anak loro dulur telu kanca anu telu andalane sapa kira-kira yo sing kena diandalna sapa ki anu telu anak bener dulurku pituk wong etok bandar medu man nyatane utang-utangan betung-etungan yang itu jadi los bae dong kanca ya akeh nah kaki CS yang main kayak gini emang didi bareng nyeblak bareng mie ayam bareng sosis telur bareng senam bareng tuk dua bareng seragam lagi CS lagi konslet yang jajal susun berembek man gelemu jauh nilang duit teh kayak gue terus hilang di WA dibales salah blokir bayar nomornya ning nek anak asal wong tua dibela benek anak kayak waras si ora waras anu pirang-pirang damen waras kepriwe kewajibannya wong tua ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka kowe perintah emang sapa ramane wong lanang jebule berat man jebule man tanggung jawab yakin temenan lha nyong kopi pahit bae kowe nyong yakin coto lah wong lanang berat yakin berat apa siji nyambut gawe wong lanang kan casingnya kan medendang yung Gusti Allah gawe wong lanang casingnya medendang anu kon ngapa kon metu kerja keras nyukupi keluarga kowe wong lanang lha wong lanang gue aja ya geyek semangat tegela rika tenang beman utek gejret naman tenang beman men imbang wong lanang kadang-kadang harus kerja ya wong kerja kan kesel ya man wong lanang ke sawang beton wajah-wajah lelah penuh penderitaan kadang-kadang harus kesel esikon mulang anaknya jajan anak sing bisa mulang ora kober sing kobrene ora bisa mulang solusine ya kudu golek solusi titipna sing kober karo bisa pondok berjal kae Mas Ki Kabul karo ponakane kae ketua Ansor gue man ni wong mondok kena titip ya ana rembugane nguyuh berongeku nggih yung remeng ceng ngomong ngaji nang Cimanggu yung semangatan mending nguyuh ping 3 biasane duitku 5.000-an 2.000 kan jujur 3.000 sing nunggone wae sepak mboten nonton jujur pokoke tukar nang anak yang kayak gue nguyuh maning yang gawe karo tetep motor bibak ora salah konteni bae sing ana rindi tunggu karo ngopi yang kayak gue tukar nah nyetok ngopi-ngopi yang kayak gue barang medek pak bosan nonton receh kayak gue ya pokoknya konteni baik mulai gue suwe-suwe wongnya bingung anaknya ming 500-an loro
berarti kan kurang 2.000 bukan centeni maling nguyu maling genang kok nyong kae kowe sesuk wong kae iki bapak bukan men kepenak ki kurang 2.000 sampean nguyuh maling bae oh iya yang nguyuh maling ya putihan kudune ya oke oh sepit piye bae iya Pak nguyuh 2.000 jajal sampal kepengin mapakna mepekna anak menjadi anak sing pada waras masa gratisan kan iya nyong kadang malam karo kiai iki nang desa kae mangku langgar mangku masjid sedina sewengi diuger ping 5 yo ora kok bermegawe paling jeneng kiai jergo anake akeh lho hiburane kuwi tok sih teng malam sawah ora kober beran be sawahe ora tau dadi tanduran bar maghrib bruki bocah cilik 17 gundul kabeh playon bae ramen bae kowe listrik anjlok bae grabagan serat ketabrak tekan ngisa kiai nek rampungan jamangi sama bunga bubar sepil ngolong-ngolong ileng-ileng tenore yang tong barang kayak gini bakon entong opine pahit wis bebas lah anane sih ngilang-ngilang anane sing wedon ya wis hiburane sing wedon wolak-walik meteng mana Nah, jangan lo tuh kiai, yo nyuwana keten lo. Harapannya siji moga-moga kula panjenengan dipun paringi keturunan ingkang solih-solihah. Amin Allahumma. Paring manfaat teng dunya saged paring syafaat teng akhirat. Nek ngasih dhewek dua anak mbajuk yung dhewek ya teyenge ya usaha tok ya, usaha karo ndonga ya yung. Dadine anake kaya ngapa ya pasrah pangeran kan nggih. Nggih, jadi isine perjuangan dan doa. Berakit-rakit dahulu berenang ke tepian orang tabu ya wis sakit-sakit dahulu susah-susah dahulu baru kemudian bersenang-senang angel ya ora usah wis mal-mal kasang atombe di situ berjuang sekuat tenaga tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa tayane kereman usaha kalau dong ngapal diane jal mulane nggonku ana pasar jenenge pasar bodoh nggonku kana kowe sekat tembung asline bodoh-bodohan dadi ana bakul serabi dodol nang alas sepi tanggane pada ngomong dodol nang sepi ki sing tuku sapa kakine jawab nyong bisane usaha dodolan serabi nomor loro nyong jaluk moga-moga laris payu ra payu bodoh-bodohan iku man Gusti Allah kuasa kersa akhirnya dagangane laris berarti sing madani melu dodol akhirnya akeh sing dodol dadi nang pasar bae jenenge pasar bodoh sekat tembung bodoh pangeran wong biyen jos pokoke nggih kulane wong biyen rata-rata uripe dawa sebab apa hidup ini dinikmati dijalani hidup ini bahagia nek wong siki udah pada reang bae wong siki dagang karepe laris nek ora payu kesuh jadi wong tani karepe panen akeh nek ora panen kesuh kadang-kadang malah kayak gini wis duha wis tahajud wis wakingan nasi meniran maca Quran bola balik karepe men laris boleh dagang sepi bae sesuk kesuh ora duha-duhanan ora tahajudan ora maca Quran ya kesuh karo Gusti Allah lah nek rek kesuh karo Gusti Allah kira-kira karo Gusti Allah apa menang kalah bae orang ngandel buktina ya man dewek reang nyong pokok ora gelem sembayang oh lah kowe sembayang yang nggo kowe ora sembayang yang balike meng kowe puasa yang nggo kowe ora puasa yang nggo kowe maling balike arep reang kowe ya terus nang ngono kowe guling nang pacaran ngono 7 dina kowe gring-gringa kowe mriyang mati kowe malah kare mati nang kono urip ya yo jejak maning reang kowe yo mikir kae kowe lah kowe
ngarani nikmat duit tok padahal nikmate Gusti Allah kowe ngaji ora iki dumae nang kana tau maca Quran ora kowe wa in ta'udhu nikmatallahi la tusuha lan lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah la tusu mung ora iso ngitung sira kabeh ing nikmate Allah sebab saking akeh nikmat ora ming duit tok kowe ora ngaji ya dolanan HP bae kowe ya ayo kowe sehat ke nikmat sing gedhe dhewek sing endep dhewek kowe banda ayo kowe yo sehat ya sampean karo wong dhewe sehat lebih larang daripada banda rika daripada duit akeh mriyang bae apa lu sing sehat ora ada duit angel ge pilihan angel ge man duit akeh mriyang bae apa sehat ora nyekel duit karepe sehat tur duite akeh sapa bae kae gue pancen nepsu nyengiti kadang-kadang gelem sugih mau melarat gelem sehat mau mriyang gelem seneng mau susah gelem urip mau mati rata wong tetep mau nek kon mati nek bisa aja mati ya man nom aja tua ning wis wani urip sing jeneng urip niku mesti digawe jodoh-jodoh ana lahir ana mati ana urip ana mati ana nom ana tua ana sugih ana melarat ana lanang ya ana wadon nek lanang tok ya ora manak man wadon tok ya alah ya keplok pramuka ukur ya iya lanang ana wadon ana mutu ana cuek nyong balik ke kantor kepengen madang sambel krosat cuek ke idang mutu kecekel gagal kena kayak gue yo dewek bakal mati kena lah nang apa digawe jodoh-jodoh men dunyane mubeng sing sugih nulungi sing melarat sing sehat nulungi sing mriyang kae kuwe yung jodoh dek yung lah nggih para bapak ibu kang kita hormati kita muliakan namung sagede usaha karondonga mapakna mepekna anak moga-moga jadi anak sing pada soleh-solehah amin Allahumma nek ngasih di anak silaka aduh kuliah pada dewek mikir-mikir dewek saya tua kayak kia ngasuk mati anaknya pada bajuk rebutan warisan kayak si renyong biyen pada wis kumpul kali pada rebutan anaknya pada rukun akhirnya sinangkalan jadi tolong sinang umah malah gelem kirim donga jadi tahlil yasin malah tekan barang malian saya nakubluk karena kajian sarane saben malam Jumat wong mati tilik umah katanya bisa nombong kalau nabu iki kita melakukan bentuk jebol kan man mengguri man nyuwun pandongane wasan Quran sakalimah tuh nyuwun pandongane man harusnya ketukannya diberi nama nyuwun pandongane waosan Quran sakalimah sholli wa sallim
Muhammad. Is mau tengere seneng ana sing model puasa. Teng mriki kole pada seneng enjang niki kumpul nek ora medang biasa nek mrotoli pada mandu bergasik. Oh lah NU ke biasanya kumpul-kumpul permedangan. Orang medang garingan ya mrotoli lembut ora jadi ya ke ora teles sing ngene sih. Lah kumpul medang maca Quran perjanjenan. Ki biyen-biyene melu sapa yang model kayak gini ya. Mesti ana sing ditiru ki niru wong biyen. Lah wong biyen niru sapa? Ya niru wong biyen maning. Wong biyen maning niru sapa? Ya tekan sore rampung-rampung. Mesti ana sing ngawiti kemiyen. Jere kitab Isnadur Rafiq sing pertama ngarang mulut dan model kayak seorang raja yang kaya raya tur dermawan. Jenenge Raja Mudhafar, raja kerajaan Irbil, Irak bagian timur. Ari ndi kuwe sepuran ulun. Ngalur wae kala-kala sepuran lur ngalur maning ora salah-salah ki aduh ora kalah-kalah. Oleh mulut dan ora terima saya suk telung dina telung bengi. Wani ngumpul nak wani nyuguh suguhane apa wedhus 5.000 wis panggangan. Tambah pitike 10.000 kang pilihan jengger dhuwur gagal lemuk sawan celeng dengklang ora mlebu. Masa muludan sawan celeng kaya iki man gering balung-balung tok mbok muludan. Wong sampean duwe anak wis seneng. Anaknya sampan lahir seneng, ponakannya sampan lahir seneng, saking senengnya syukuran nyebeli wedhus loro akiko anak lanang ya nih, anak wadon siji munjungi dulur, duge ijo rendeman bebek 3.8. Apa lo takon bakul nduk? Kunjungannya 350 minimal, pira jajal dimain-main, masa nguludan usawan celeng. Orang hormati ya ke ini ya orang mulyakaken. Wow wedhus 5.000 tambah pitik 10.000 kang pilihan. Undangannya 10.000 mulai bagian perlengkapan nyelangi piring mangkok jumlahnya 1.000. Orang mungkin 1.000 diladeni prasmanan sistemnya bermadang dulu saya buah-buahan. Buah-buahan itu 30 piring barisnya ya tekan ring stasiun Kutuarjo 30 piring sih. Raja Mudhafar awal kang mauludan, Raja Arbil Irak Timur kang dermawan. Dermawan kuwi nyah-nyoh yo loman cangcung. Pendak taun ngawontenake muludan. Osit dirawuhi para ulama lan wong awam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi sholatan daimatan bidawami gue urung rampung gue kok alon-alon elak kok sweet ampas suwe-suwe ya ora aja jong ora ulun mudun ora melipir maneh sedia mangkoke ngasih 100.000-an buah-buahane 30.000 piringan. Nek di total biaya kanggo mauludan telas ngasih 300.000 dinar. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada Raja Mudhafar oleh muludan telung dina telung bengi
wedhuse 5.000 wis pilihan wis panggangan ugerang kene wis main banget semeblak yo ber tambah curi pitik 10.000 kang pilihan sedia mangkok 1.000 buah-buahan 30 piring nek di total biaya entek 300.000 dinar dirupiahna 1,5 miliar nggo mulut datok kesake rajane dhewek mana ora nariki khusus nyong rajane gue sing dadi pitakonan nang apa Raja Mudhafar wani ngentokna 1,5 miliar nggo muludan anu nang apa kira-kira yuk jawab bayu lah saya ora apa pengujian ora bela dengae lah apa man anu demen kanjeng Nabi ya bener ya anu demen wis wong nek wis ngomongna demen ora rembugan ora etang-etung man wong demen ora etang-etung ora rembugan bahkan nek demene nemen jenenge malah udah demen berubah nama menjadi rindu. Jadi rindu adalah cinta yang melewet. Demen-demene pol jenengane rindu. Wong nek wis ketaman rindu teke idang setelon. Ora bisa mikir. Sing penting nyong demen piro-piro. Mulane setahun sepisan mesti muludan ngentokna 1,5 miliar. Lah teng rewong demen apa ya niku siji piro-piro, nomor loro wani kesel, nomor telu tur temen. Kitab Hilyatul Aulia ngendikaken iklam innal quluba yuhibbullaha yuhibbut ta'ab. Ati nek pancen wis demen teng resiji wani kesel. Nomor loro tur temen weyung teng re. Buktine iki nyong kan demen bojoku. Nek bojoku mu demen nyong mbok ora ora tau takon. Ora urusan sing nyong demen bojoku. Nyong wali kesel. Kesel ngapa? Ya berjuang, berkorban untuk membahagiakan dirimu. Wong kesel ya, nek wis kesel madange ora usah udut ya karepe. Karo ngopi, udut ngopi, dadi nyong kering. Kesel sih, bojoku ya lemu lho ngadang-adang trok, ora. Dagang ora bisa, tani ora di sawah, mulang ora di tanah ngapa kowe mak? Kowe butuh apa kali ngomong nyong lanang ar-rijalu qawwamun 'alal nisa, laki-laki adalah pemimpin bagi wanita. Ini wong lanang gone cap pemimpin syaratnya cukupi bojo anak baru laki-laki. Ayo gue tebela yuk tenang bae. Tenang banget kejet nama menimbang man. Iya ya. Kuliahnya nyong kerja nang kau akeh pakai kabul mas kira kuliah nang kau akeh. Pendak bayaran duit tetep kekepi nang nyong. Kalong baru nyora doyan duit blas. Terus nyong kerasa wong lanang butuh apa? Butuh kerudut. Asal wis udut ya gue padang ya ke. Adus ya kenal ya kena nyong beradus boh adem orang adus sih penting sembayang daripada bola-bali adus orang sembayang. Gusti Allah kan orang biji rupa, Gusti Allah biji ating. Ning rata-rata wong pada sregep ngrumati barang sing ora dibiji nang pangeran. Rumat awak ning ora kober ngrumat ati. Ayo gue awake sehat atine mriyang. Kayak gue iri, jengki, ria, bedes, sampai turut teh, man, beli yang bejere man, amak ya sehat. Bulan nyong ya, anu demen ya harus butuh apa kali ngomong mak. Wong pancen ya butuh pidang-pidang, gue orang mencet-mencet. Wong lanang karuan tuh kodok siji, begitu 17 tahun ireng baik, pancen bener lu yakin. Dia mereknya pondok indah 35 man, 17 tahun ireng baik dia goblok kok. Ora tuku maning nyong apa sih? Ini nek wong wadon ora mungkin kudune siji. Ini terbuktikna nang lemari. Paling ora telung tumpuk. Awis sing bermerek Almia Elzada Zoya Robani Sisesa. Akal merek kudu mau tuku temen. Nek wis tuku kudu gatukane bros sing matching karo kudune. Wong lanang goblok apa tau bros-brosan wong lanang. Bros wong lanang ki bros ila yaumil kiamah. NU kalau diencengna kayak iki man. Wis.
jero kudung wong wadon mangan duit, kuping mangan siwon, gulu kandungan, tangan gelangan, wong lanang blong-blongan. Wong wadon bulu mengdur, butuh warna-warna, ana lepen, ana celak, ana pupur, ae sedo, berwarna barang. Wong lanang ala PPO lah ya. Mengisor maneh wong wadon gamis bola-bali pokat paket COD cash of delivery sing nggo pindho. Wong lanang koko gulune galeng be dinggo bae. Sarung linting dinggo bayaman. Wong wadon mengisor maning sandal patang raki kae model dhuwur ngarep ya model dhuwur buri men jengak. Wong lanang sarungku be sijir gak 50.000 ora tuku maning nyong ora sing penting kalau urung rusak, ora midet telek, ora jebrit rampung urusane. Sarung diwehi nang NU, lambi diwehi nang NU yang pengurus PCNU Kebumen. Tahun pisan nang diwehi sarung. Pancen NU perjuangan mana? Orang ngarep apa-apa ae nang sujek. Wong wadon ya tas-tasan barang, wong wadon ora nganggo tas, pancen waguman kaku disawak. Kalau mlaku nang endep siji iki taser jare 250 sapa sing kerja silanang gebyong masih menceng jare dolan pacul ra iya Bang Ireng nggo tuku tas tok jajal tak etung kudung tekan sal pedhek lanang ilang ning nyatane era ini padahal debak laburan glowing iki ya glowing kowe sing lanang sing ngarati lah ae gue ning sayange siji barang wis keton glowing padang kayak dabak laburan sing lanang arang-arang nyawang sebab boleh jalan kurnek mentu pengajian arisan PKK muslimat batayat RT RW-an pendamping PKH posyandu nyawang kurnek sedela anggar muslimatan senengi bedelikan bayar atain turu maka teh gasik orang liwet ki nyengiti banget basano jere ayam segala magic kemarin saya colok nabe atos kayak krokos ayam jere jalan kaku kayak sih tak buka owot karo laos kari jajan serasa bermangat gasik selegarap ngapa alasannya teh yang baik wong kono ketua muslimat kemadasik anu ngapa jare nyong termasuk grup paduan suara ya jaran bukan panggung lagu pembukaan sih nganggo selempang muslimat apa kena jenenge iki desane apa jenenge yo miki kene muslimat Kemranggen nah iki karo tegek mana iki ya lagune mar sarung jerpiping kaya iki ana dia biasa karo lagu berikutnya ya lal waton hubul waton minal iman cinta tanah air bagian daripada iman ngececeng heroik semangat kepahlawanan cinta tanah air lagu dari ramu ngececeng bae emang kaya emang sama jeneng kau gunung apa bapak sebenarnya kayak dia kan paham jong lengan melorot gelang yang ngelup manda sekali itu pernah kayak motor kayak berarti bali takon kali dengan setengah telu anaknya takon bae mamak nang di ngrijeng balap bali berarti bali ket mau ngapa wong kon foto-foto nek ketua muslimat ya jare laporan dokumentasi ancap Bruno tak buka HP-ne udah foto warna pitu iki emang aku ya tekan ngomah setengah telu nang omah kali bridging jentir potangan tok kayak koloan kiri diket kecut mending tekan ngasar warung Ramadan ya angguan belum buri man pemurut jus jelek nyong pedatai yang uman kecute ya rugi sana wong dagangnya nyong di sini gumunan nyong meneng bae man ora protes meneng bae jajal kan goblok nyong mikir-mikir baik ada apa dengan diriku kenapa aku bisa berbuat seperti itu diam 1000 kata nyong mikir kan karo ngopi man biasanya ya. Ketemu jam 1 bengi oh ternyata apa saya diam 1000 kata protes ya ora karena aku cinta dan sayang padamu wah oh ternyata
pancen bener wong cinta wong sayang pasti akan rela berjuang rela berkorban demi yang ia cintai. Wani kesel yakin kesel kan mangane ora enak malah rantung akeh miki jane enak ki jane miki yakin jangan kae siapa sih opor main ya kan awak kesel rantung akeh segane iya nggih aku udah tutut karo ngopi kering wis kae kadang beman wis pol-polan wong lanang urung keterima basanu ya man masih dumai bae ya wong sing wedon ya man basanu ya wong sing wadon kandonge ya ki muludan ki yo ki muludan jane ora mung sekedar kumpul maca Quran perjanjian permedangan ning karepe bar muludan ana perubahan lah ya man ada perubahan menuju yang lebih baik kayak gue lho wong jenenge bagi maca karo akhlake Kanjeng Nabi ya tambah apik wong ngaca kan tambah apik mbok masa ngaca tambah perang-perong wah dadi ibune bar muludan tambah apik bektine karo sing lanang ajar yang baik nek ngendikan sing alus syukur-syukur bahasa yung mulai ngombengi nggih kayak gue yung kawin kopi nggih aduh wis warga gue kayak gue yakin ora sakaro gula yung nggih kayak gue kayak kamar tamu kotor disapu nggih yung nggih duit mboten kayak gue anu jatah wingi tesi gampil bulan ngajeng aduh surga temenan nggih surga dunia nggih ana wong sing gak ngoten kene sing gak gue nek anak cuma apa potongannya ternyawa ora ana sing wani ngacu tenan ana duwe duit kok ora gelem gede wong duwite sih ben ngomong entek men diwehi maning yang itu banget yakin alas pada bae ora Purworejo ora nggonku padha bojoku be wedon yang ngerti nyong iki ben ngomong duwite iku miki ngomong duit kalau bae gue malah kabeh duitku jare duitku iku jare kesenyong ya kesenyong duitku ngadang-adang tok ngapa-ngapa ora kena jaruk dicugi maling nek wis mlebu mendune bulit malah ya pring tadi nang utang banyak resep yang tahu kentong duit udah tentu jaruk jalmak duitnya selawe ngapa untuk super kayak gue duit bakal baik kayak gue yang sedina rongkel seketewu kelami teman-teman duit bakal baik kayak gue bangun kesehatan tetesan yang res-resi aduh ketuku berambang bawang genah terung piti nang paula terung minggu yang batin dong kecut ngeletak berambang jasa waya pane udah ngarep orang tekwen akabe orang jadi melek diwen akabe man lu senang kupluk man kene man ya cocok yang lebih mengarah mentunya angel kok padahal yang butuh bensin wong kerja nang kantor orang udut contoh kayak unidang dia bisa mulai kecut ya setengah siji bener sih gue yakin pas setengah siji ya dia mulai bermulut anak perubahan yung sing lanang ya tambah sayang karo ibune anake wong wadon tambah bektine gue muludan yung yang niru kayak gue ya berusaha tambah apik nah tambah apik patokane sapa Kanjeng Nabi uswatun hasanah kayak gitu dewek kabeh kepengin waras kepengin slamet yung urip nang dunia selamat bahagia nang akhirat selamat bahagia mulai dongane donga apa sapu jagat robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar lamen ketemu karo kaki selamat nyung melu sapa wong menungsa niku pancen innan nufusal khalqi qad istawala alaiya anwa'un naqis wal jahli wa hubbid dunya as-Syekh Fakhruddin Ar-Razi sing jeneng menungsa kuwi pancen gawan citakan bayan goblok kurang demen dunya wong nek demen dunya ora diarahna suwe semriyang atine man mulane ayate dipungkasi huwa khairum mimma yajma'un kesehatan rohani, keselamatan lebih apik daripada kebahagiaan dunia. Ayo gue
tafsirnya kayak gue lah bisa nih dewek waras ketemu kaki selamat kudune nasi nudoki jalan sinten Kanjeng Nabi kudu manut waras manute sing angel panjenengan ya aku gumun ke nang apa ya wong jane ya manut ya aslinya di sawang-sawang tak kepenak kon ngapa dewek kon ngapa ya manut Kanjeng Nabi perintah apa kon pada sembahyang sedina ngipi 5 nggih manut puasa Ramadan setahun pisan ya suwe ya nggih manut terus kaji sing sugih sing ora ya jemuan baik apa enak jane ya Ki zakat sing bandane senisab sing ora nampani baik apa enak mangsa wulan besar kon pada korban kedu sapi sing duwe duit sing ora ya nampani daginge penak ya man kon pada sedekah nganggo duit sing duwe duit sing ora tenagane penak kalau sing pada ngomong Pak iki lho kepenak wong sugih ya Pak bisa ngapa-ngapa ae gue nyong jane ya kepengin bisa ngapa-ngapa ning ora apa-apa ae gue kepriye Pak berarti macet ki jalan kebagusan ora macet teman kae bisa sedekah karo banda rika karo tenaga ngesu mat gasik nata kursi nyong ae gue semriang aduh berarti duit malah meriang di wong duh belas lah kepripun iki karo pikirane urun rembug lu mboten tamat SD utake jendel aduh melarat meriang jendel kepripun Pak macet sama boten orang nama saya kepriye meringis bae wis nyore iki kullu ma'rufin sedekah barang apik wis sedekah ae wedok man dipikir jadi kepenak ya nutugna urip sing sugih yang mati sing melarat yang mati nenek ngomong nang dunya pancen wong nek melarat dinyeki pancen man kowe gawan-gawan jahiliyah kowe lah mulane kan Kanjeng Nabi kali para pendukungnya tiang-tiang iman awal-awal kan dinyeki nang wong kafir kowe melarat jadi nek wong ora duwe dipandang sebelah mata Kanjeng Nabi dakwah orang jaluk apa-apa nyong orang jaluk upah rika kon pada nyembah mari pangeran aja nyepotokaken pangeran dakwah nang Thaif orang jaluk upah malah dibalangi jajal man Abu Lahab Abu Jahal malah ngiwiwi jajal karo mlora katrok kaya orang yang ngiti banget ya man wis kaya niku Kanjeng Nabi pendukungnya pamane Abu Thalib seda ora suwe garwane Siti Khadijah melu seda pendukungnya kurang man Gusti Allah nurunaken Al-Qur'an nurunaken ayat kullu nafsin dha'iqatul maut kayak gue hubungannya apa ya Kanjeng Nabi lagi susah terus temurun ayat kullu nafsin dha'iqatul maut intinya kayak gini wahai Kanjeng Nabi jangan putus asa terus berdakwah aja mundur dinyek ora apa-apa kepipun sih kae sing pada sugih minyak enteni mati gue ke jadi rikana dinyeki wong tenang bae ki mati kowe esuk gue yo tenang bae sing sugih ya mati sing larat ya mati cara Imam Ghazali nang kuburan waras sing ora duwe ki diteni besok wes nyong ngandrepel karo Imam Ghazali nang kuburan jerek sing ora duwe karo sing duwe waras sing ora duwe ki jereke anu nang apa kena orang gawa apa-apa wong ora duwe sih lah sing sugih nek mati ora gawa apa-apa kiai nek orang gawa apa-apa ning gawa rasa kae man sebab wong mati orang mati mung ninggal dunia nang kene nang mati pengumumane kepriye innalillahi wa inna ilaihi raji'un nyuwun kawuningan paring pangertosan wawenjang jam gangsal kaki pasipun tilar dunia apakah iki pengumuman jam 5 esok pasikun mati apakah gue mal ora tilar dunia nilar dunia kalau mati ora pada yo nek tilar dunyane ditinggal ora dibaleni nah kan urip
Nah dia lagi nang dunia duwe apa-apa, wong nek duwe apa-apa urusan dunia rata-rata demen. Nalika pisah semakin demen, nek pisah semakin hancur hatiku. Ulane wong bojo nek sing senenge nemen, manute nemen man, takut kehilangan. Nyong kan kaya otok karo bojoku. Nek bojoku mbuh kalau nyong demen apa ora nyong ora urusan. Lha nyong manut kon bojo nyong yakin. Pernah kantor di Belpak nanti nang kantor kepriye bali tuna some karo empek-empek. Ya, mesti iya. Oh tak buka WA-ne ora tak busak 7 tahun ya. WA-ne nyong karo bojone nggo bukti fisik. Kayak gue. Dikongkon ra tau ora nyong mesti iya. Kuatir gawe kecewa nyong takon peng-peke pirang mak siji ya ini weruh gorengane ketone cilik nyong punya inisiatif tuku loro kok kurang lagi ya nyong tuku loro terus dibel maning bali urung pak jane nyong ngasih antri ning kepengin gawe bojo seneng nyong ngomong OTW pulang mama nyong kayak gue terus takon maling tekan klirong purung kayak gue urung konang polsek mandek ya pak kepriwe tukna soptek ya kemana takoni malaikat nyong khawatir salah takon maling merke apa mak carem ya dilalah nyong ora takon ukurane lalen nang toko yuk carem kayak gue nyong terus wongnya takon ukurannya pinten pak kayak gue aduh nyong kalian ora takon ukurannya ning nek bojone nyong karo sampean ya gede-gedene pada jane sampean diukur nyong kayak gue ukurannya sampean pira maksudnya yo aja ora akhirnya tekan rumah nang rumah kan kesel ya man wong kerja kesel kadang-kadang tremo saya guling kan yang ngiti bahasa wong wadon kat masuk ngapa bae ora godhog wedang wong kompor gas kali ceklek bekepenak banyune yana kat mau ngapa sing ditauna titipan kunti piring kresek buka dewek barang apa nek ora cocok mesti ngomong wong wadon gon kana iya ngomong kayak gitu untuk siji loro kayak gue nyong salah siji wis wong siji biasanya sedengan ora keluargen kayak gitu loro barang-barang era main zaman mata si mansa panjang paling ora seneng panjang wong barang ubah kayak gue aja duitake yang apa-apa dia dipikir jadinya orang mikir jadi salah loro wis soptek entil ke soptek kecilikan salah telu lah ini wong barang wis itu kowe mana manding gue berhenti gue ngomong soptek semerimbing gak kalau soptek semerimbing salah papat yang jasa nyong yang meneng bae kan goblok banget nyong duit kok sing toko nyong sing kerja nyong sing badok BOW itu main nyong ini yang meneng bae kan goblok banget nyong kayak truk ya jebule anu demen man judule man lah wong mati jere kayak gue nek ora ada apa-apa wong ora ada apa-apa matine jere enteng man nek duwe apa-apa sing ditinggal werna-werna dadi nangkana tersiksa karena berpisah dengan yang dicintai jadi kayak gini kepriye pak uli sugi apa ora ya uli sugi nek bisa jabatnya didemeni kayak gue lho ya iya bisa ahli sedekah ahli zakat werna-werna ya ke mulane wong melarat ngesuk suwargane gasik sing sugih kerik kacek setengah dina garis miring 500 tahun wis milih kayak gini milih melarat apa milih sugih milih sugih ning gasik kacau berarti nek kayak sugih ya jago dewek dadi wong sing loman ana wong kerepotan ditulungi zakate dintokna ahli sedekah jos niru sapa Kanjeng Nabi niku nek maringi sing diwena sing apik dewek lemah wis jos sampan duwe parenan gedang Ambon sing diwena tanggane sing lojo apa betitine jajal betitine paling aman wis main kowe wis main daripada sing ora gelem awek sebab nek kon padha karo Kanjeng Nabi ya nuangel nggih tulung-tulung wis bocah ya mau ya dia oh jauh mikir urung sih aman saking apike Kanjeng Nabi Gusti Allah mawon ngalem dateng Al-Qur'an surat Al-Qalam ayat 4
Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lan setuhune sira wahai nabi iku la'ala yakti ngatasé khuluqin azim, akhlak ingkang agung. Gusti Allah mawon ngalem dhewek dhateng Kanjeng Nabi saking apike khuluqin azim. Maknane napa? Nang kitab tafsir maknane siji, Kanjeng Nabi niki akhlake ngumpulna sedaya akhlake para nabi kumpul dadi siji teng Kanjeng Nabi man. Bayangna sampean. Wis kepriwe jejake. Sedaya nabi akhlake dikumpulna wadahi teng Kanjeng Nabi. Mulai Kanjeng Nabi niku ngalah ya nang dhuwur dhewek, liyane ngisore Kanjeng Nabi kabeh. Contoh goyong Nabi Musa niku duweni akhlak sae melasan, ora tegelan. Dadi nabi niku sanjange teng kitab mergane melas karo wedhus man. Weh, kan angon wedhus kene pada akeh wedhus ya yung jare ya. Tapi nang alas kayak gini jare ya. Oke. Ngerti-ngerti anaknya akeh kayak gitu. Kayak orang rumah ngerti anaknya akeh kayak gitu ya. Dan Nabi Musa niku angon wedhus. Wedhus ana sing mlayu 3 dina ora badi. Digoleti. Barang ketemu Nabi Musa ora kesuh, karena sampean kesuh pelayangan goleti wedhus 3 dina kesel ora ketemu malah mangani tandurane tanggane sih. Ayane kesuh sembelah kok berek kowe tuman kowe. Nabi Musa mboten malah kaya iki. Wedhus ngesuk maning aja lunga-lunga ya. Walang urung kowe kesel nyo yang goleti niru dadi kesel. Wong wis tegawe kena kandang main, wis sediane pangan kayak suket ya ijo-ijo, wis ana dedek barang wis komplit pangane, kopi anu ana enggane lah berarti yang wedhus ya bok iya sing nurut kayak gue melas yung krono mengkono sampan melas karo wedhus Musa ingsun ngangkat sampan dadi nabi. Nomor loro Nabi Musa dijajal kali Gusti Allah sepira melase sampean karo makhluke pangeran. Malaikat loro menda-menda dadi manuk. Siji manuk emprit, nomor loro manuk elang. Manuk elang nang jejere emprit peking arep mangan emprit. Musa weruh melas karo manuk peking digurah man. Manuk pekinge mabur, pleper. Elange ngomong, Musa, kok ora melas karo nyo? Nang apa? Gutak panganku kowe. Nyung kencot Musa, lah kok malah digurah manuke mabur nyung mangan apa Musa? Nek ora digurah ora melas karo peking, nek digurah ora melas karo elang. Apa solusine wahai elang? Nek nyong ora gurah peking nyong melas karo peking. Nek siki nyong gurah berarti nyong melas karo sampan kencot go ijol wis sampan arep mangan apa milik kes awakku mripatku pangannya kupingku dicotol men sampan warignya jajal man go ijol manuk peking Nabi Musa siap dipangan mripate nang ari manuk elang. Akhirnya manuk elang wujud maning dadi malaikat loro. Musa kula dikengken Gusti Allah nguji sampean sepira sayange kali makhluke Gusti Allah niku. Nabi Musa kaya niku Kanjeng Nabi kados napa ngungkuli man wong Kanjeng Nabi ngumpulaken akhlake sedaya para nabi. Lah alhamdulillah dewek umat ini masya Allah. Lah senajan dewek ora bisa kaya Kanjeng Nabi, siji ya berusaha tetap manut setayange dewek ya yung nekon padahal ora bisa. Nomor loro nek ngandalang ibadah ketone peta-petong ibadah dewek ya man wis ngibadah peta ora kepengine surga dedeki idridus kayak bahasa musimat patayat teplik 500 bekas kerikan jajal idah kepengin surga ada mikir-mikir ya man ning ya ora apa-apa kabeh kepengine surga kan nggih. Lah nek ngandel nang ibadah dhewek umur wis tua Kanjeng Nabi umatnya rata-rata umure pira wong Kanjeng Nabi 63 dhewek umatnya ya unda-undi lah ya. Umpama sing siji 62 ya siap-siap badan ngarep kan kayak gue man umure ra jawab ibadah peta-peto kepengine surga
dewek kendulan kali Kanjeng Nabi satu-satunya harapan dewek mugi-mugi dipun paringi syafaat dhateng Kanjeng Nabi amin Allahumma amin. Nah nek kepelune syafaat ya siji berusaha dadi wong sing manut tambah apik tok setitik nomor loro ngadah-ngadahaken sholawat nomor kitab yung malaikat papat Prabu siji Jibril lorong Israel sing loro kelalen opinentong sih dari ampas aja jok jangan mudun Jibril kayak gitu wahai Nabi sinten tiang umatnya jenengan Bruno Kebumen sing purun mau selawat dateng panjenengan sedina sewengi ping 10 ngesuk ingsun Jibril nuntun nang wat sirotol mustaqim gue man kitabe Duratun Nasihin ngesuk kan wat sirotol mustaqim nih tetakin malaikat ngewot nih suwi ketemu gentenan ya age bulan-bulan karena ya ini wong sampan biar senang sholawat dituntun nang malaikat Jibril malaikat Israel janji ngejang bulan jabut nyawane alus-alusan kayak rambut dilolor kes adonan roti kukus lor gue man kan orang mati warna loro yo kalau sih dipetut angin orang mentu-mentu malah sing enteng ser wong sing apik-apik wong soleh-soleh niku enteng entune enteng empon nang kana kirweh naik pangkat man munggah udak-udakane jadi grupe malaikat nek wis dadi grupe malaikat roh niku bisa melu ngatur dunia man mulane NU pada ziarah ya bikaromati aulia ika lo nyuwun kan kayak niku yo tiang-tiang soleh bulannya sampang kadang ngimpi tahu pora ngimpi sapa ketemu mbah sapa kayak gue nu temen ke jenengane ilham ini sing mati nih mentune angel gue tergantung amal dan perbuatan lah nek purun maca sholawat malaikat Israil janji ngenjang dilolor kanthi goleng lolor kayak rambut dilolor kes adonan roti ser kepenak ya nomor 3 malaikat nomor 3 siapa jenenge yang kelalen pokoknya malaikat saya bae lah enak bae saban terus kesel kok malaikat itu sujud jalukaken ngapura nek urung di ngapura ora tangkes sujude iku dah iku man si nomor 4 ngasuk nang padang mahsyar sengene diduna saking pekewe nang dina kiamat padang mahsyar anak ora kelingan wong tua ora kelingan anak dewek keringetan sing sentonton sing sedengkulan sing sewudan sing sedada ana sing ngombe keringetnya dewek lah kana malaikat gue ana sing ider yang dingin yang dingin telaga kaosan krono sampan biyen seneng sholawat wong nek seneng ibadah biasanya dadi balak malaikat senengane sholawat kula jenengan seneng sholawat dadi CS man balak nek wis CS ngungkuli dulur turi namane lunga-lunga bareng rebutan bayar iku ya man sampean seneng sholawatan wis dadi kancane malaikat sebab innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima pun cekap semanten mugi wonten manfaatipun intine kombokan wong takon yo sing ngaji sapa mau yo Pak Fathur Rahman Kebumen ngaji apa ora genah ayo ya kenalah pokoknya mudah-mudahan kena kumpul medang kata Quran berjalan wis dadi moga-moga kula panjenengan pikantuk berkahipun mudah-mudahan amin Allahumma ingkang temani sinten iki a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha dzunubana abaina Allahumma dzunuba jami'il muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin rabbana zalamna anfusana
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب هب لي من الصالحين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Cekap semanten para patipun aku mahbudan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.